Ciao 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 cior cower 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 cower. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Gusti Allah Ar-Rahmani kang paring welas ing dalem donya akhirat, Ar-Rahimi kang paring welas ing dalem akhirat bloko. Ilahi lasdulil firdausi ahlan wala aku ala naril jahimin. Kula sanes ahli swarga firdaus dengan ya Allah, nanging kula ya Allah boten kiat manggon ten neraka jenengan ya Allah. Lila Gusti fahabli taubata waghfir dunubi fa innaka ghafiru dzambil atimin.
ing pangat sapa